Bismillahirrahmanirrahim. La yakhillu lakan niku nggih terus. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La yakhillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhun. Walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminu. Wa kana Allahu ala kulli syai'in raqib. La yakhillu la halal laka kedhe sira Muhammad sapa anisa ubra-ubra wong wedok. Kita iklan tak la takhillu sebagian qiraah wal ya ilan ya la yakhillu. Mimba du sause bojo sing songo iki. Intine sause Nabi nikah 9 itu sudah ndak halal lagi menikah yang lain. Ai ba'da tis'i sause garwa songo allati kang ikhtarna kang wis milih sapa lati ka ing sira. Wala antabat dalalan ora sah yen to gawe ganti sira. Tarki iftata kelawan ninggal salah sini tak loro sangka lapat anta tabaddala fil asli ing dalam asline. Terus niku lho tanazzalul malaikatu dari lafat apa? Tatanazzalu. Kok nak darani fi'il madhi kok rofa ndukmah darani fi'il mudhari kurang napa? Ah niku tak dua sito. Bitarki iftata ini kelan salah sijine buat tak loro fil asli ing dalam asline. Kowe rasah genti bihinna kelawan nisa. Nisa sing songo iku ora oleh mbok genti. Min azwajin saking pira-pira bojo. Bojo iku pasangan. Bi an tutalliqahunna gambare araf yen to megat sira guna nisa au ba'dahunna atau sebagian nisa. Wa tangki halan misale nikah sira badalaman ing gendine wong. Badalaman ing gendine wong maksudnya wong wedok tolak ta kang megat sira. Walau ajaba senajan to gawono ka ing sira. Apa husnuhunna apa kebaikane utawa ayune nisa. Ilama kecuali wong wedok, malakat kang miliki apa yaminuka, apa kekuasaan sira. Minal imai tangan tengen sira maknane kekuasaan sira minal imai sing pira-pira amat. Nah iku fatahil moko halal apa amat laka kedhi sira. Waqat malakalan teman-teman memiliki sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dahunna ing ba'dahunna ing sakwise garwa sing songo iku miliki Mariata ing Sayyidah Maria. Wa waladat lan nglairno sapa Maria lagu maring Nabi Ibrahim ing Sayyid Ibrahim. Wa mata lan kabudut sapa Ibrahim fi hayatihi ing dalam zaman sugenge Nabi. Wa kana lan ana sapa Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara raqiban iku sing neliti ya hafizan sing adat amal utawa njaga amal. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tadkhulu aja sowan sira kabeh buyutan nabi ing pira-pira dalme nabi illa idana kecuali ento dikai izin sapa lakum kedue sira kabeh. Kiduhule ing dalam sowan. Carane dikai izin misale diduai lan ditimbali. Titiang ora oleh sowan nabi kecuali ditimbali. Ila to amin misale maring pakanan atau demi acara makan-makan. Nah iku fatadkhulu mongko iso mlebu sira kabeh, iso sowan sira kabeh. Khaira nadirina tur hale ora oleh ngenteni sira kabeh muntadirina sara kena ngenteni sira kabeh inahu ing matenge to'am. Nathahu tegese matenge to'am. Menawa cara dhisik darake urip mati diteni matenge ora barbar. Masdaru ana yakni utawa lafat inah iku dadi masdare ana yakni. Inan ana yakni inan maknane mateng. Walakin idza tu'itu. Tetapi nalikane den undang sira kabeh fathulu mongko sowano sira kabeh. Kowe nak misale kepeksa ditimbali terus mangan, faida ta'im tu mongko nalikane wis mangan sira kabeh fantasiru mongko nang bubar sira kabeh. Dadi ora oleh bar mangan, sowan Nabi bar mangan kok jagongan, bar mangan yo mulai. Wala musta'nisina lan ora kena asik-asikan sira kabeh. Wala tumakinu tegese aja tenanan, maksudnya aja nopo cara mriki. Tamkinu tamkusu nopo tam sak nggih. Sak. Wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh, wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh. Kitab kula ora dieron iki termasuk kitab korban gempa ini karek ning kamar dieron. Kitab kula sing gempa niku kalih, kitab Sawi mbek Jalalain. Terus sebagian ra dieron, penting boten uteke. Wala tamkusu lan aja meneng sira kabeh. Musta'nisina hale asik-asikan sira kabeh li hadisin maring jagungan. Min ba'dikum sangi sebagian sira kabeh li ba'din maring sebagian sira. Kowe nak sowan Nabi aja asik jagungan. Inna dzalikum sak temene mengkono-mengkono jagungan to menang ning daleme Nabi ayil muksa tegese menang ning daleme Nabi iku kana ana apa al muksu iku yuti. Iku nglarani apa al muksu an Nabi ing Kanjeng Nabi. Fayastahi mongko isin sapa Nabi, isin nerangno, isin nunjukno kersane nak beliau gak berkenan. Minkum sanging sira kabeh. Isin ayu bijan to ngusir sapa Nabi kum sira kabeh. Lawa wa ta wa iku lastahi ora isin sapa Allah. Mesti ora isin minal haqqi saking jelasno barang hak. Allah itu barang hak apa saja dijelaskan. Ora pantes lah. Pokoknya nak iku penting diterang. Ayu krijaen to ngetokno sapa Allah kum sira kabeh. Elayat teruku tegese ora ninggal sapa Allah bayanahu ing jelasno barang hak. Wa quri alan den wae sapa yastahi dia ing lan ya wahidatin kang siji. Tapi itu mau ngalami iklal. Wa idza sa'altumuhunna lan nalikane njaluk sira kabeh guna ing pira-pira garwane Nabi ya azwajan Nabi tegese pira-pira garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam mataan ing siji barang misale fasalu moko njaluk sira kabeh guna ing nisa min wara'i hijabin saking si burine satir sitren utawa burine satir burine hijab. Terus kados omah-omah riyen niku ana skesel, dadi nak omongan mbek garwane Nabi liwat skesel wae liwat napa hijab. Dzalikum te mengkono-mengkono kabeh adhari iku luwih nyucekno likulubikum maring ati sira kabeh. Wa qulubina lan atine para nisa. Minal khawatiri sing pira-pira gemrejete ati al muribati kang marai mamangno. Ya mau misale kowe masih takdim ning gone wong wedok liya tapi nak roh wayu banget kowe nyesal bojomu elek. Nak kono elek ya toh kok bojone elek sadok ora roh, napa? Aduk ora roh. Dzalikum adharu li qulubikum wa qulubikum. Lan ana tokoh nasional tuwek bojone nom. Aduh, kok nom. Kita sing ra ikhlas kok akeh. Ya jane kowe kudu seneng to, roh kiai bojone nom dadi semangat. Kok malah sawangane do ora napa? Ikhlas sembrono. Pancen repot. Kiai ku repot, di bojo elek iku ora di hiburan. Kulo di kanca kiai bojone ayu, Gus lah bojomu kok ayu. Lah kiai delok bioskop ora pantes, delok dangdut ora pantes. Hiburane yo bojo iku, mulane wajib ayu. Anak wong awam bojone elek ora apa-apa, megane delok dangdut jare-jare ngono. Berarti jenengan ngalalo yo ora ngono. Tapi wong awam iku penak, wong awam iku penak. Delok dangdut yo pantes, mlebu masjid pantes, misohi wong yo pantes, mlebu swarga yo pantes, mlebu neraka yo pantes, sesuai penak. Sesuai penak wong awam iku. Kulo tertarik. Kalau mau marah ditakdir ngalim nggih seneng, gaya awam seneng, penak urip niku. Penak lah. Diutang yo pantes, ditagih wong disentak yo pantes. Oh, penak. Di PHK yo pantes. Nah, kiai wis ora pantes kabeh. Mlebu neraka yo ora pantes. Lho swarga ora tuku tiket dadi seloro. Wa makana lan ora ana iku lakum kedhi sira kabeh apa antu itu yen to nglarani sira kabeh Rasulullah mutusan Allah bisa lan apa wae. Wala antang iku lan ora yen to nikahi sira kabeh azwaja ing pira-pira garwane Nabi mimbadi sanging sawise Nabi abadan dalam selawase. Kamu itu tidak boleh menikahi garwane Nabi karena itu minangka ibu kamu. Wa umma wa azwajuhu napa ummahatuhum. Inna dzalikum satamene mengkono-mengkono niat nikahi bojone Nabi. Sekedar niat kana ana apa dzalik inda wa mungke Allah iku adiman dosa gedhe dan pan dosa adiman kang gedhe. Intuk lamun ngetokno sira kabeh sean ing perkara autu puto nyembunyikan sira kabeh ing safini kabihina ing dalam nikahi garwane Nabi badhe sause Nabi. Kamu punya niat kamu omongkan atau sekedar kamu pendam di hati punya cita-cita menikahi mantan garwane Nabi, itu tetap fa inna wa maka satemene Allah itu tetap dosa besar dan Allah tahu. Fa inna wa maka satemene Allah iku kana ana sapa Allah dikuli sing lan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa. Fa ijazikum mongko males sapa Allah kum sira kabeh alih atas sisa. La junaha alaihinna niku kula waca ini sak paket nih. La junaha ora salah iku mujud alaihinna ing atase ikilah azwajin Nabi. Tadi kan orang lain nggak boleh sowan langsung ketemu istrinya Nabi, tapi orang lain. Sekarang orang keluarga. Nggak masalah garwane Nabi jagongan fi abaina ing dalem bareng bapake, wala abnaina lan ora ing dalem anake. Kan sebagian garwane Nabi pun gadah anak. Kados Ummi Salamah pun dia anak jenenge Salamah misalnya. Gak banyak lah garwane Nabi sing pun gadah napa anak, karena maksudnya anak yang tidak dari napa Nabi. Mulane fikih teng Indonesia itu rusak. Kulo nate diprotes santri kulo. Dengan fikih itu ana kalimatnya, fikih Taqrib. Tidak boleh seseorang itu menikahi bojone bapak. ولا أن ينكح زوجة الأب. Fikih biasa. Yang enggak boleh dinikah itu diantaranya apa? Bojone bapak, jare santri-santri desa itu kan repot. Gus, iku ora ibu kula. Mergo wong Indonesia rata-rata bojone sitok. Dadi nek bojone bapak kan yo ibuke. Paham? Bocah kok Jawa banget. Jadi wong ora oleh nikahi mboke. Ya, jadi sing lahirno kowe jenenge mbok, paham ya? Lah, bojone bapakmu yang lain mbokmu jenenge bojone bapak. Bapak. Jadi wong Arab kan rabi papat. Sing sitok kowe aja rabi mbokmu, ya sing lahirno kowe lho, sing dadi kowe urip ngene iki lho jenenge mbokmu. Terus ولا أن ينكح زوجة الأب, aja nikah bojone bapak sing telu iku. Wong Indonesia kan rata-rata bojone sitok, mulane aja nikah bojone bapak. Lah, iku ora ibuku. Kan single terus. Wong Arab apa bojone? Wong Arab ku parah. Kulo di kanca haji, kerja teng Arab. لك لك حريم نعم. واحدة أم ثنتين, sitok apa loro? واحدة. إنا لله wa inna ilaihi. Jadi orang Arab bojo sitok iku Inna إنا لله. واحدة. Indonesia ora, bojo loro sekarang ngenteni musibah malah إنا لله. Tapi begini ya, saya tuh ngaji di kajian di mana-mana sering bilang, meskipun kita tidak berani punya nikah empat, tetap kudu yakin, pokoknya tetap yakin secara akal. Tadi saya ulang-ulang. Kalau betul nikah itu nolong perempuan yang lemah itu baik, maka nikahi orang dua lebih baik, tiga lebih baik. Asal mulung loh ya, tidak ada bikin masalah. Karena dengan ini kita percaya kalau Rasul itu benar. Kenapa sih semua Rasul itu kan istrinya banyak? Sehingga kalau kita janggal secara akal itu tidak baik. Tetap kita khusnudzon, bojo siji nulung wong sitok ya apik, meneh wong loro meneh telu. Tetap begitu cara. Meskipun kita sendiri nggak punya nyali atau nggak ada yang mau, itu masalah kita. Ya, itu masalah masalah kita, nggak berani atau nggak ada yang mau. Tapi jangan membiarkan logika ini habis. Kalau logika ini habis, nanti kamu kayak orang Barat. Para nabi itu hiperseks, jika tak cukup dengan istri satu tapi istri banyak, itu bahaya, neraka. Karena tadi pernah dihitung ada orang itu masuk surga, semua dosanya nggak ada, amalnya baik. Terus dia ditunda masuk surga itu karena istri kamu satu. Terus ditanya, apa salahnya ya Allah kalau istri saya satu? Ada tiga perempuan yang gara-gara kamu nikah satu, yang potensi jadi wong macam-macam. Gara-gara kowe bojomu. Setidaknya kita istighfar dari kasus itu. Ya sudah fair kita istighfar. Jangan-jangan sebagian orang itu karena tidak kita nikahin terus masalah. Tapi tentu itu tidak salah kita ya, salahnya yang salah tentu. Tapi kita juga merasa salah. Caranya ini Gus istighfar aja timbang mbok praktek itu ada perahara. Jadi kula milih istighfar. Milih istighfar apa jajal? Jawab, milih istighfar apa jajal? Istighfar. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Lah ya, terus iki misalnya kowe dadi malaikat ya, rasa dadi pangeran gak mungkin. Kowe dadi malaikat tukang nulis. Ada perempuan di kampung itu ada perempuan 20. Terus pangeran nekdir wong lanang mau papat. Berarti piro nih? Lima nah, cek kurang. Sing papat lah. Lima. Lima. Hah? Untuk lima nah. Gak, sing kira-kira bagiannya papatan, papatan. Contohnya 40. Apa? Laki-laki lima. Laki-laki lima. Laki-laki lima, Perempuannya 20. 20. Udah pinter. Misalnya kita jadi bayang ngono, gak ben kowe kulino cerdas, ya kulino cerdas. Paling enggak itu mukmin lah. Ada lelaki lima, di kampung itu perempuannya 20. Terus semuanya takut mak-mak tadi. Takut powernya mak-mak. Ya, terus suami-suami takut apa? Istri. Terus rabi sitokan, berarti kalau piro? Lima. Ya. Loh, iya kalau lima, mau paling mau. Duh, cek Mustafa kok iso. Ini masih dia kepengen tapi rawan. Tambah jenggot ini tambah gombang wayo. Nah, aliran dindi anggar jenggoten doa iki kok jenggoten gak wayo aneh. Berarti kalau lima cek piro? 15. 15. Oke, 15 ini kira-kira yang namanya manusia punya kebutuhan biologis kan? Punya. Kalau mereka nyuwun sewu sampai lesbi atau sampai melakukan penyimpangan seks atau penyimpangan secara sara, kira-kira yang disalahkan tuh siapa? Ya orang lima itu. Nah, ini masalah. Meskipun kita tidak berani salah, nggak apa-apa kamu tentang istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Dua masalah, nggak masalah. Astagfirullah. Itu pokoknya. Tapi kamu jangan sok suci, merasa itu baik-baik saja. Ini penting supaya kamu tidak janggal dengan Nabi. Saya ulang lagi, tidak janggal dengan. Coba sekarang, banyak lelaki yang mati itu demi Nabi, bela-belain agamanya Nabi. Dan jandanya itu terus dibiarkan oleh Nabi. Ini nggak fair. Dan itu nggak ada cara halal lain kecuali gini. Karena kowe kan nggak mau keseneng-senengan SMS-an, kan nggak mungkin Nabi SMS-an. Memang untuk halal itu harus. Nah, kowe kan nggak, mbok pacar tok, mbok alternatif, mbok seneng, kan kowe gak Nabi. Fasek ngono ya pantes wae, tapi ini masalah Nabi kan nggak boleh seperti itu. Makanya ini penting. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani, kalau kamu tidak bisa iman secara nafsu, secara rasa, imanlah secara akal. Itu tadi misalnya secara akal, kenapa sih para nabi istrinya banyak? Karena nolong orang satu baik, harusnya nolong orang banyak lebih. Dan Nabi mampu melakukan itu. Karena tadi kalau kita misalnya mengasumsikan ada perempuan 20 dan lelakinya 5, itu kalau kita nikah satu semua kan masih 15. 15. Nah, sekarang faktanya di dunia itu banyak lelaki atau banyak perempuan? Perempuan. Kayak udah pinter. Nah, ini setidaknya kita masih punya akal itu supaya jaga iman saja. Kepentingan kita itu mau satu, jaga nopo? Iman. Iman. Nggak janggal dengan Rasulullah. Sehingga ketika para nabi dituduh hiperseks apa, kita tahu duduk perkaranya. Apa kita tahu duduk perkara. Itu satu, itu contoh satu. Contoh dua begini. Misalnya Mustafa, ya. Mustafa Ruhin, podo pintere atau babon ini. Ada satu kampung yang perempuan itu 20. Tadi contohnya 20 ya? 20. Terus Nabi kan sempat ngendikan تناكحوا تكاثروا تناكحوا تناسلوا تكاثروا فإني مباه بكم الأمم. Nah, wis kadung rabi iku anakmu kudu akeh. Aku iku bangga ana umatku akeh. Sekarang hitung saja. Satu kampung perempuannya tadi tetap berapa tadi? 20. 20. Lelaki yang muslim 5. Sekarang 5 ini nikah satu-satu. Berarti masih 15. 15. Kemudian ada bandar narkoba atau non muslim atau orang fasik 5 juga. Nikahi wong 15 mau, berarti untuk piro? 3. Waduh, terus cerdas. 3. Ya Allah karim, ya iso diuret terus. Matur nuwun, Gus. Bab iki cerdas. Ini tak jak farok itu ora iso iki. Dah, berarti sing wong fasik tadi, bandar narkoba atau non muslim, pokoknya fasik lah. Untuk bojo piro mau? Zih, posisi piro? 3. 3. 3 duwe anak 10-an. 30. 30. 30 ping 5. 5. Piro? 150. 150. 150 sing Islam berhubung bojone sitok duwe anak berapa? Oh, tadi anaknya berapa tak hitung? 10. 150. Enggak, anaknya tadi terakhir orang. 10. 10-an. 10. Ya, sekarang misalnya sing soleh mau 5 dia anak 10-an lagi ya. 50. 50 musuh 150. 150. Kira-kira komunitas di situ kalau pilihan lurah sing dadi yo non Muslim. muslim. Kira-kira sing nggawa Quran apa ngaji ning masjid sing perapatan kan fasik kabeh. Amin. Mergo kalah mayoritas. Jajal saiki diwalik. Sing entuk bojo 3. 3 mau wong Islam soleh kabeh. Sing liyane fasik minoritas. Nggo Quran ben masjid pede wae. Sing gitaran sing sungkan. Mergo kalah Kalah mayoritas. Kalah napa? Mayoritas. Jadi wong itu senajan to ora wani poligami, setidaknya menyisakan logika betapa bahayanya kalau yang fasik yang lebih mayoritas, yang populasinya lebih banyak. Lho iya, misalnya 150 anak kiai kabeh wis ora saleh lah pas-pasan ngene iki wae. Nggo 150 nggo jalalan kabeh nalor kidul. Sing gitaran sungkan. Saiki walian sing 150 nggo gitaran terus kowe ape nggo masjid nggo jalalan masjid mesti amin. Dadi wong soleh amit mbek wong fasik. Prono to. Terus karena mereka menang pilihan lurah menang terus dia pelaturan. Masjid ora oleh azan banter. Rame ini. Misalnya. Ngaji ora oleh nganggo speaker berisik. Tapi nak judi kesunatan misalnya. Terus, habis mereka menang the power. Karena jumlahnya. Nak ra gelem ayo perang, 150 mau musuh berapa? 50. 50. Habis ora keramat kabeh. Jadi ora nabi roh. Setidaknya kita paham kenapa Nabi pakai logika tanakahu takasaru. Kamu kalau wani nikah yo anak sing. Kalau contohnya seperti itu ya hukumnya seperti itu. Lah saiki masalah wong Islam wis kadung akeh, anggere anak kakean terlantar. Lah iku hukumnya beda men. Lha iku sing mari masalah. Jumlah wong Islam wis akeh ditambahi tambah terlantar, nambah neh nambah. Terlantar. Wong anak loro wis dititipno mboke, bar iku titipno pakdhe. Bar iku titipno pantai. Pasuruan. Iku wis perkara. Lha itu kok hukumnya walian terlantar wong sitok itu dosa apa meneh? Wong loro meneh terus. Tapi setidaknya dengan logika kayak saya, orang tuh terlatih berpikir ala ulama bahwa sesuatu ini kadung fakta. Fakta adalah mayoritas itu menang. Dan mayoritas ditentukan oleh populasi. Populasi ditentukan oleh banyak istri, banyak anak. Dengan logika itu kowe gak janggal Nabi ngendikan cung nang kawin sing akeh, nah anak yo sing senajan to kowe ra wani nglakoni sing ngomong kowe nglakoni iku sapa aja GR. Mau iki jogo iman, ini masalah jaga iman bahwa Nabi punya istri banyak itu akal terbaik, punya anak banyak juga akal. Paham? Maksud kula mau jogo iman, bukan masalah, sampean tetep bojo sitok. Paham ya? Kan terus gak janggal dengan logika itu kan Nabi bojone akeh janggal gak? Enggak kan? Paham ya? Yang penting kowe ora janggal ambek pilihane para. Mulane Allah nak bela-bela Nabi walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Aku itu ngutus rasul. Ya tak gawe bojone wae akeh anak putune akeh. Kok Nabi Sulaiman kabare bojone ku 1000. 1000 salat kabeh jamaah kabeh sak Masjid Aqsa rame. Lah misalnya 1000 itu dadi lonte kabeh, tak dadi badan narkoba kabeh. Wah, itu menyebar tok. Kowe kelas ndi? Dadi bojone Nabi apa dadi ikhlas di wong 1000 dirabi Nabi sitok ambek berserakan di mana-mana. Misalnya kowe urip ikhlas ndi? Terus kowe ra wani lakoni ora penting, kowe ora penting, kowe ora dadi ukuran hukume pangeran, tapi akal kita masih tahu. Lha iku jare Ibnu Hajar Al Asqalani. Nak wis ngene iki disebut wajada halawatal iman. Dia punya kenyamanan iman karena akalnya bisa menerima apa yang dilakukan para Nabi. Meskipun dia ora wani nglakoni gak masalah. Lah saiki wong kudu ora paham ngene iki. Nabi diukur ambek awake dhewe. Jenenge woyawa ya mesti muga diperset. Jeneng wedok sitok ora cukup ya terus butuhe wong akeh. Lah kowe wis roh ngono, aku butuh wong akeh gak masalah, penting nganggo halal. Iku utek-utek setan PKI. Jadi wis ora paham terus dipadakno wong akeh. Mulane idza sa'a fi'lul mar'i sa'a dzunun. Kalau syair paling tak kenang oleh mondok nganti saiki ada pepatah iki. Idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dzunun. Wong nak kelakuan elek, done ya mesti. Misalnya ngene, Ruhin pacaran mbek cewek itu. Angger pacaran mesti diganggu. Angger pacaran mesti dikeloni. Suatu saat Mustafa Jenggot ini ya pacaran. Goncangno cewek itu, ya ora mungkin Mustafa. Kowe iku rodok maksum. Maksum Jawa tapi ora maksum Arab. Pikirane Ruhin, ya mesti wis diambung. Mergo dene cara pikirane dhek nemu wis kadung pacaran gak ngambung iku rugi. Sehingga wong kabeh pacaran itu dianggap Diambung. Diambung. Tapi Mustafa sing ra tau ngambung pacare terus delok ya ra wani. Tapi kok goncang wani waktu to ya keliru. Tapi kok goncang wani ya. Misalnya Mustafa dhe pacar, ora tau ngambung ya ora tau nyekel. Terus roh Rukin pacaran, pikirannya ya ngono. Oh tetep ora tau dicekel. Dia tahu batas-batasnya. Tapi nak Rukin nyama Mustafa kira-kira wis ngambung. Iku jenenge idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dulu. Ana wong kok kelakuane elek. Zone mesti misalnya ana wong gay, angger ketemu cah lanang ganteng dikeloni diambung. Terus ana wong jagongan mek cah ganteng. Padahal mbok ponakane, mbok kanca, ya ora tau ngono, pikirane yo. Ngono. Nah, artinya gini, kowe nak iso memahami Nabi, Nabi itu orang soleh, super soleh. Kowe kok ora memahami, yo pancen wong fasik dadi kathok. Mulane ki fasik tak ilangi saiki, paham? Mulane ki kudu matur nuwun, ya matur nuwun ya fasik tak ilangi saiki. Dadi ki anggere don salah mbek Nabi ya pancen utekem iku. Ya mau pikiranem wong wedok nggo kelon, di loro di kelonan loro, di telu di kelonan loro. Dadi anggere wong di bojo akeh ya demi golek kelonan akeh. Iku fasik karo utek ngono. Lah utek fasik iki mbok analisis Nabi, iku setengah kafir dah kafir halus. Ya fasik halus lah mesti kena kafir kafir. Eleng-eleng ya kaidah ulama, idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dzunun. Misalnya ono wong terkenal pejabat jaluk duit ya proposal, terkenal wong sugih utang. Suatu saat kancane awor pejabat pikirannya yo paling jaluk ya boleh. Padahal nggak mungkin kan orang lain seperti itu semua kan nggak mungkin. Misalnya saya kenal pejabat itu misalnya rakrab, ditakdir kenal. Akhirnya aku orang kenal pejabat tak pikir ya paling koyo aku ditakdir kenal. Tapi nak tiap wong kenal pejabat jaluk duit, orang liya jaluk duit. Lho kula nu dikonco akrab kathah bupati. Ngedolan nggonku tak pengen, ora usah dolan iku. Kowe iku mari apes. Lah kok iso, Gus? Lah kula santrine jenengan dolan kok ora oleh. Masalahnya nak kiai ketemu bupati, nyongkone bupati ngekeki dhuwit kiai. Cara ono terkenal kiai ketemu bupati wis ngekeki dhuwit kuwi ora masalah, Mas. Iya, Gus, aku mulan ora wani sowan jenengan, kita wong pikirane ngono. Coba sekarang ada kiai bupati dolani kiai, pikirane wong sing ngekeki dhuwit kiai ini kok bupati. Kira-kira pikirannya untuk piro? Kok nganti pikiran ngono mergo? Utek elek. Padahal bupati si dolan kula biasa nggawa kitab. Wong riyen kanca kula teng Sarang, dolan tak kok hukum, yo ora ngekeki dhuwit. Piye jajal? Kenanganku lho, dene hubungan mbek aku yo ngaji nganti saiki. Nyoro kan. Akhirnya tak omong lucu bukan rene, cara aku. Darane mbok kei dhuwit. Dan kowe rene ngel-ngel ngaji. Tapi piye terus? Masa ngaji ngenteni ra gak bupati ya sadok wong timbang fitnah. Eleng-eleng ya kaidah tadi. Misalnya ana wong pacaran, tiap pacaran mesti ngambung ngeloni. Terus wong liya pacaran yang enggak sampai seperti itu disangka ngono enggak? Disangka ngono. Mergo wong mesti madakno mbek awake. Sehingga saya kenapa menjelaskan panjang lebar tentang bojo akeh tadi. Saya tidak punya kepentingan di bojo akeh. Selain rawani tadi gak mesti ono sing bilang. Sudah itu sudah. Tapi ojo sampai ke janggal mbek prilakune para. Nak ngono kafir, wong janggal mbek nabi ku kafir. Nabi itu adalah manusia yang disiapkan Allah semuanya spesial, semuanya masuk akal. Cara memahami gimana ya? Saya tadi tak latih tadi. Kalau ada satu kampung perempuannya 20, lelaki solehnya 5. Bojone sitok-sitok berarti mok sing dadi salihah wong 5. Berarti ijek 15 sing isoe bojone wong fasik dadi aset pengedar bandar narkoba. Dadi coba sing kedosan sapa? Coba misale mbok rabi kabeh. Wong 5 rabi papatan, entek kan? Sitok mulang Iqra qiraati, sitok mulang yang buah, sitok nahdiyah, sitok GTPG, sitok gawe tasbih, oh dadi kampung Islam. Terus sing lanang wis pahpoh harus boleh. Pokoknya ini kan yang penting paham pilihannya Nabi, semua orang tok aku ora dipikir. Yang penting kowe iku paham pilihannya. Wis iku tok titik. Lho tenan kula nate entuk bisyara pas ngipi ku gara-gara nerangno ngeten iki. Sampe dipethuk ulama-ulama akeh. Mergo apa? Zaman akhir wong gampang nuduh, hiper-hiper saiki dhewe terus wong liya disangka hiper. Kowe ora rasane dadi nabi, tak contohno kowe ben roh. Ben ora kafir no. Maksudnya utak ngene ku kafir. Sayyidah Aisyah pak wayu masyhur Sayyidah Aisyah wayu pol jenenge nom pisan. Iku le mantel mek Kanjeng Nabi yo entek. Bengi iku wis turu rumah apa cara kene iki Pak rumah. Madhep langit mesti apa? Apa jenenge? Apa? Apa jenenge apa? Lekar. Iku Kanjeng Nabi iku malah salat. Padahal ya cara Sayyidah Aisyah yo tahu-tahu Kanjeng Nabi iku kuat. Kanjeng Nabi ora elek koyo kowe kuat. Wong wedok ora Nabi mesti seneng kuat jenenge Kanjeng Nabi. Ganteng-gantenge wong enak. Arab pisan. Artinya perkasa, orang ganteng mangan terong dua. Iku Sayyidah Aisyah wis turu mlumah. Oh, lekor wae. Napa? Oh, mlumah. Kanjeng Nabi ku santai wae salat, sampai esuk. Sampai Sayyidah Aisyah tenangane. Nak ndekne jek ngadeg, kana idza qoma, kak was ngadeg ku sikile diblonjor. Sampai ana ulama sing bayar ya rada nakal iki. Umpama Nabi sujud ya pas iku nek perkut. Dadi anggere Nabi pe sujud sikilku tak teko, engko nek Nabi ngadeg tak slonjor nemen. Iki mergo dekne ku nimtu muqtaridatan bena yadihi turune jan dadi jajal kowe misalnya kowe salat bojomu wae turu ning ngarepmu. Milih salate apa milih bojomu? Kira-kira. Jawab ya. Gak cara kowe. Ayo lho bojone aja kok bojomu lho. Iku Nabi terusno sholat sampai selesai. Mulane kok ora ana garwane Nabi bar Nabi kapundhut kecuali kagum mbek Nabi. Nabi sakwise kapundhut, Aisyah dadi muta'abbidah, ahli ibadah. Zainab ya padha. Haudah ya padha. Mergo kenangane itu dekat akhirat, tambah dadi garwane Nabi, kenangane tambah dekat. Ora koyo bojomu, kenangane mbek kowe ya kelon iku. Mulane kowe mati identik langsung rabi. Mergo dekne wong lanang yo gigolo alus ngono wae. Yo kenangane kan kelon. Jika ketika kowe mati ora ono sing ngeloni terus pikirane nang Kelon. rabi, yo perkara golek pengganti mau. Digolong al pengganti yo mau. Nabi ora ngono iku. Wis ngono cek parahe meneh jare kenangane Sayyidah Aisyah. Ngono iku bar iku metu. Fahirtu alaihi, saya cemburu sekali, pasti ke Zainab. Wa hiya allati tusamini fil jamal, yang cantiknya senikat saya itu Zainab. Nabi metu. Tak parani. Tak tiri iku. Pikiranku mesti golek Zainab. Terus termasuk ayu sinten. Iya. Jebule moro ndi? Moro Baki. Baki iku nggon kuburan. Bareng tok Baki melane riwayat salam nek ahli kubur riwayat Aisyah niate elek dekne nututi Nabi. Niate ku as paling golek sing anyar ya. Sing ora dekne. Assalamu alayka ya ahlal baqi, assalamu alaikum daro qaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lah. Mak, iku riwayat hadis itu deloken hadis-hadis sahih. Rawine ku Aisyah, niate ku elek. Ngincim Nabi ki moro ndi? Akhire roh jebule moro ndi? Kuburan terus maca iku. Mulane riwayat salam ning kuburan riwayate Aisyah curiga mbek Nabi, jebule ketemu. Moro kuburan. Coba. Jajal saiki bojomu curiga, bengi-bengi ki metu, nak ra moro ndi jajal. Sak tembut ya ora roh. Ya ora kudu nakal, kudu delok tok iso wae. Alasane penelitian iso wae. Wong cah saiki ya sing rasa apa. Artine ngene, misale ki biasa nakal, yo bayangno wong liya yo nakal. Tapi ora koyo kowe. Mulane garwane iku wedine pol jenenge Nabi. Masa Aisyah dari garwa paling disayang, paling ayu, paling perawan. Kenangane kok, ya Rasulullah, jenengan salat nganti ngono sikile mabok. Iya, nanti kan dadi nabi wis penak, dosa disepuro kok salat nganti ngono kuwi. Afala akunu abdan syakur. Aku justru iku aku kudu syukur. Bojomu duwe kenangan ngono kok kowe. Ayo jajal kok. Mas kok ora iso munggah, kakean utang mesti. Utawa kek arep bojomu ra gelem wis ngono tok kenangane urusan. Nabi ku Aisyah sing paling ayu wae roe mau salat ya. Ya tentu kita fair, namanya suami istri pernah hubungan. Tapi ora koyo kowe. Zainab yo padha kenangane mbek Nabi. Umi Salamah yo ngono, Umi Salamah iku wiridan mulai Isya sampai meh subuh. Kowe kok wiridan nganti suwi tak warai kalimat sing nak mbok waca padha wiridan suwengi napa ya Rasulullah sing kula ulangno sampeyan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata. Dadi kabeh periwayat hadis-hadis wiridan iku garwane Nabi. Terus poso sunat ora kudu nginepno apa? Niat. Iku yo ngono. Kanjeng Nabi iku esuk-esuk, ya Aisyah pada sarapan. Tidak ya Rasulullah, idzan asumu wis aku tak poso. Seenteng itu Nabi hubungan dengan istri. Kowe ta? Ora ono sarapan wedok apa esuk-esuk ora nakakno. Nabi enteng ya ora ono sarapan nggih, anak ngono aku tak. Kowe tau nglakoni. Ngamuk kok. Terus ketika suatu saat Nabi niat poso, terus Aisyah ditakoki ada sarapan ya Aisyah ada, ya aku tak batal. Sehingga jadi hukum fikih nak poso sunat ra wajib diterus. Coba. Akhirnya Aisyah jadi sumber hukum. Padahal garwa. Nak jajal bojomu iso gak jadi sumber hukum. Ayo. Sing kiai lah tak korek bojone kenangane mbek sing lanang, nak ra tukaran iki. Agar harmonis yo kelon wis ngono to. Nak harmonis yo kelon, nak ra harmonis tukaran wis ngono to. Ora ono nabi koyo kowe ora sithik ora. Lah tadi mulane kula kuwatir nak pikiranmu elek mergo saat fi'lul mar'i mesti saat dulu anggere wong nglakone elek mesti done lho. Mulane jogeman kita kelakuan elek itu. Mulane kaya kula mbek wong ya khusnudzon. Perkarane piye? Kaya kula nu mbek bojo kula ora tau njuk dhuwit nganti sakniki. Bojo kula ya anak kiai, putu kiai, dadi di tradisi. Kula nggih sering ngekek dhuwit, tapi bojoku ora ya ora. Bojoku ya dididik wong tuane sing iso nyukupi Pangeran, ra bojo. Kula ya dididik wong tuaku sing iso nyenengno Pangeran, ra bojo. Jadi aku ora dalu ya biasa, tahajud, kadang sinau sampai iso ya biasa. Ya seneng ae wong jenenge ulama sinau ya seneng. Bojoku ya di dunia dhewe ya asik. Kumpul ya sak kadar, aku kan gak ngamuk kok begah-begah. Wong wedok ora ben wae sing lanang, lanang bal malaika hatta. Sing wedok ya dalil. Iku nak kodak napa kok nek ora ono laknat-laknatan. Mestinya cara berpikir kita begini. Allah itu zat yang mensifati dirinya wa annahu wa adhaka wa abka. Allah itu zat yang bikin kamu bisa tertawa dan zat yang bisa bikin kamu nangis. Tapi kita ini sering mengatakan, sing iso nyenengno aku nak bojo nerima nurut goblok. Lha apa makhluk mbok sifati iso nyenengno kowe nyusahno? Sing iso nyenengno nyusahno mau apa? Kulo nu bolak-balik tukaran mbek bojo, tapi kulo ya asik sinau, bojo kulo ya asik terus. Karena sing iso nyenengno Pangeran. Mungkin ada masa-masa sebaiknya kita itu lagi tukaran. Ben bojo eling ibuke meneh, eling keluargane mergo mangkel sing lanang. Nek eling terus malah pedhot keluargane. Baru kayak tukaran mbek kowe nelpon ibuke, nelpon dulu, akhirnya punya kekuatan lagi. Sing kowe baru kayak neng-nengan eling kitabe, eling. Kan bagus, bagus gak? Ora. Kowe balane setan, tak tukaran terus udat-udatan. Dan saya ini udat-udat kelakuane setan ta manusa. Lah kowe ora tau saleh meneh iku, akhire uripe wis ngene iki. Mulane mareni, ora saleh iku mareni, mergo mau idza sa'afil mar'i. Contoh meneh ini Sayyidina Umar, kurang terkenal Sayyidina Umar, kotok pol. Tapi jangan bayangkan Sayyidina Umar nambah bojone kotok, masyhur. Ada sahabat mendiamu ibu bojone, pas itu Umar jadi khalifah, datang ke Khalifah Umar. Ya Khalifah, saya mau matur. Ono apa? Pas mau ditakoki ono apa, bojone Umar pas dhuwur itu dhuwur. Sampun ya Umar. Loh, orang kodok dan itu Umar gak emosi, lucunya Umar sekuasar itu gak emosi, santai. Sampun ya. Ngono matur kok sampun sampai 3 kali di sampun. Ternyata dengan nggih ngalami. Ape lapor bojone. Terus Umar mendingan wong wedok digawe mintilain apa wong wedok kok iko sing bengko. Mbok toto wis ra kena. Umar sekeras itu ternyata nangani bojo itu dibayar. Kowe nyangka Umar tegas, ini keliru juga enggak. Sampun ya Umar, sampun ya Umar, sampun piye Pak? Sampun. Sami mawon. Kanjeng Nabi ki ngoten lho, Kanjeng Nabi masyhur tau turu masjid iki sak wulan gara-gara nenengan mbek. Memang samu Nabi itu gak tau nang. Tau nenengan sak wulan. Seru di mbek kowe. Kowe pirang kira? Gak biasane pirang kira, Mas. Dene sak harmonis ora tau gak. Kowe pirang dina? Sing umum pirang dina? 1 hari. 3. Suwi temen pirang? Sehari. 3 hari. 1 hari. 1 hari. Tapi ya. Nah, kalau nenengan ora krasa. Kula di dunia dhewe, bojo kula di dunia dhewe wis ora kok. Eling-eling ya terus niku sing disebut napa? Sing disebut tadi Ibnu Hajar Al-Asqalani niku ladzatul iman adalah bitas dikil akli. Akal itu menerima. Misalnya gini lagi, lalu kenapa Allah itu bikin sesuatu itu buruk? Misalnya, padahal Allah kan bisa bikin sesuatu itu baik semua. Misalnya, kamu udah usah janggal, wes misalnya ke kepeksa janggal, kowe nganggo akal. Misalnya kowe gawe sumur, iso gak gawe logika sumur tanpa peceren? Gak iso kan, agar sumure gede yo pecerane gede. Mergo limbahe wong adus mesti dadi. Tapi peceren tetap najis. Tapi kowe wani darani peceren ora ono gunane. Ra iso kan, karena itu buangan limbah. Artinya nak Allah itu gawe khairihi wa syarrihi menawa apik ya kok Allah elek kok Allah, setidaknya kowe duwe contoh ya logikane ngono. Senajan to kowe ora iso nampa, pokoke logikane mergo anggere sumure gedhe ya peceren. Ya sudah. Kowe iso gawe omah tanpa limbah buangan tinja, iso gak? Gawe omah lek, gak usah WC mari ambon-amboni, kowe iso. Iso gak? Dan setidaknya itu ngerti, oh nak ngono. Elek apik digawe pangeran kabeh ono. Tapi sing elek tetep darane elek, aja terus ngene kabeh gawane pangeran padha wae terus kabeh turu ning WC. Sarap to. Kabeh apik terus kabeh mangan tinja, mergo kabeh apik. Ya ora iso ya sarap kudu diobatno. Tapi kowe darane ora ono gunane tinja ya goblok wong nek nggo pupuk, paham ya? Lah iku jenenge akal. Setidaknya kene ngerti lah. Kenapa khairihi wa syarrihi? Meskipun rapati paham, wis lumayan lah maksudnya. Coba ngaji iki lumayan kok. Lumayan gak? Alhamdulillah, terus paham. Ya jadi kan ben gak junggal-janggal. Seneng anu wah ya sunah Nabi ora karepe to ora ono muni sunah. Tapi ojo terus ayo lah kurang ngongkon. Ya ora ngongkon wae ya ora nglarang wis pokoke biasa wae. Sing penting kula kepentingane sitok. Wong gak janggal apa yang dilakukan para rasul, para nabi. Pun niku tok kepentingan kula tentunya. Pun terusno ya. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Inna Allaha satemene Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Allah yusholluna. Padha nambahi rahmat utawa padha donga selawat sapa malaikat 'alan nabi ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tadi misalnya Nabi garwane akeh dalam konteks kampung tadi, yang benar yang garwane akeh apa sithik? Yang akeh. Ya setidaknya kita sehingga dengan tidak janggal pada Nabi, maca selawat itu ya lepas, mergo yo ngrasa sayang tenan ben Nabi. Bahwa semuanya adalah pilihan terbaik, logika terbaik, siasat terbaik. Tapi nak kira paham kaya logika kula kan anane iskal, napa? Anane napa? Iskal. Sesuk wong wedok ora maca selawat, sayang Nabi ku bojone akeh, gak gue banget kasus. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman shollu, maca selawat sira kabeh ali ing atase Nabi. Wasallimu lan maca salam sira kabeh alan Nabi tasliman kelawan maca salam. Qulu tegese ngucap sira kabeh Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Salim minimale. Allahumma do wa sholli kula aturi ma bi rahmat panjenengan ala Muhammad ing atase Muhammad. Wa sallim lan kula salam panjenengan utawa maringi salam. Niki mumpung Muharram kula ijazahi masalah sholawat. Kalau umumnya kiai atau umumnya ulama atau umumnya siapa saja, orang baca sholawat itu kan karena fadilahnya sholawat. Tentu fadilahnya sholawat itu luar biasa ya. Siapa yang baca sholawat ke Rasulullah satu, maka Allah membalasnya memberi dia sholawat berapa? 10 ya. Banyak lah tentang fadilah sholawat. Oke, itu fadilah yang ada di beberapa hadis. Tapi sebetulnya ada filosofi teologis ya, filosofi akidah yang kita tidak bisa ngafikan itu, dan itu luar biasa. Saya pernah matur ini pas acara haulnya Ki Hamid Pasuruan abahnya, bulan yang disuruh misi saya, karena pernah mbah sama saya. Dalam syarah kitab Ihya, namanya kitab Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Sekarang sama tak bedai, Nabi itu diutus setelah Nabi siapa? Enggak jawab saja. Isa. Isa itu dituhankan apa enggak? Dituhankan. Dituhankan. Karena umatnya over mencintai sampai dianggap Tuhan. Lalu oleh orang Yahudi Isa itu dianggap problem apa Tuhan? Problem sampai dianggap anak jadah, anak zina. Sampai orang Yahudi niat membunuh. Jadi yang Nasrani berlebihan mendewakan Isa sampai dianggap anak Tuhan, sing Yahudi sangat membenci Isa karena dianggap anak zina. Rasulullah jadi nabi itu setelah Nabi siapa? Isa. Tentu kata Rasulullah zaman Sugeng, la tutruni kama atrotin nasoro. Kamu jangan berlebihan memuja saya kayak berlebihannya orang. Tapi kamu juga jangan melecehkan saya kayak yang dilakukan orang Yahudi melecehkan Nabi Isa. Apa pilihannya? Ini kata kitab Ithaf, tidak kata saya. Syarahnya Ihya yang dikarang oleh Sayyid Murtadha Az-Zabidi. Itu guru-gurunya kita. Sanad saya ke beliau itu sekitar 6 lah. 6. Misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud, Mbah Abdullah, Mbah Abdul Manan, Sayyid Zabidi 8. Ya saya ulang lagi ya, saya misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Ki Mahfud Termas, Ki Abdullah, Ki Abdul Manan, Ki Sayyid Zabidi. Jadi Sayyid Zabidi itu alim-alimnya orang Mesir, tapi beliau hidupnya di Mekah. Itu punya murid di antara santrinya itu orang Indonesia, orang Jawa, namanya Kiai siapa? Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini yang nanti punya cucu namanya Mbah Mahfud Termas. Itu muridnya Sayyid Zabidi. Jadi kudunya orang Indonesia itu alim kabeh. Masuk orang Jogja, ke alim yo haram. Gurunya Mbah Zubair itu ada yang orang Jogja, namanya Syekh Muhammad Bakir Jogja. Jadi Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani yang terkenal itu muridnya orang Jogja. Syekh Yasin sing musnidud dunia, ahli sanad dunia, Yasin bin Isa Al-Fadani itu muridnya Syekh Bakir Nur Jogja. Tentu ya Jogja sendiri nanti muridnya Orang Pantura. Termasuk sebagian yang muridnya buyut-buyut saya. Karena buyut saya juga termasuk sepuh. Buyut-buyut saya yang Kudus itu termasuk sepuh. Itu cerita begini. Saya ulang lagi ya. Berarti Rasulullah itu diutus setelah siapa? Isa. Isa itu oleh Nasrani dilebihkan sampai jadi anak Tuhan atau Tuhan. Yahudi melecehkan Isa sampai niat bunuh karena anggap anak apa? Kata saya Zabidi gini, wa barokatus sholawat. Sholawat ini akan menjaga umat ini ila yaumil kiamah dan tidak akan salah memperlakukan nabinya. Saya ulang lagi ya. Sholawat ini akan menjaga hadil ummah, umatnya Rasulullah maksudnya. Dan ini akan menjaga tauhidnya ila yaumil kiamah. Bukti kalau kita senang Nabi adalah kita baca sholawat. Baca sholawat bukti senang apa bukti melecehkan? Senang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ada yang langsung ala Muhammad. Nyoal sayyidina itu wong nganggur lah. Terus kedua, posisi Tuhan jelas. Mana Tuhan, mana Muhammad. Allahumma adalah pemberi dan Muhammad apapun hebatnya adalah penerima. Wong alime. Saya ulang lagi ya. Dengan mengatakan Allahumma sholli ala Muhammad, artinya Allah itu dan pemberi. Saya mohon ya Allah, Engkau pemberi. Berilah sholawat Engkau kepada Muhammad. Allah pemberi, Muhammad penerima. Jelas siapa Tuhan, siapa Nabi. Artinya mungkin nggak umatnya Nabi ini menuhankan Muhammad? Enggak, barokahnya sholawat. Paham ya? Yo bukti takzim, yo bukti tauhid. Jadi saya jadi sholawat yo barokah takzim ning Rasulullah. Bahwa begitu berhaknya Rasulullah mendapat sholawat dari Allah. Yo bukti tauhid nak Muhammad apapun hebatnya, ndak akan yartaqi ila darajatir rububiyah. Dia ndak akan jadi Tuhan. Karena kita mengatakan ya Allah beri sholawat kepada Muhammad. Berarti Allah pemberi, Tuhan. Muhammad apapun hebatnya Rasulullah tetap yang di. Kowe tahu untuk ijazah sholawat ini? Nah, iya lah, ora tau ngaji. Kena maca sholawat ngono kondang langsung wali. Ya amatiran sithik-sithik so wali sak omah. Ya mesti wali to. Berarti anak wedok ya wali. Ngono kok ora ikhlas. Itu hebatnya ulama. Makanya saya itu nggak bisa nggak ikut ulama. Ulama itu beda cara pandang, malah geger kok Nabi Sayyidina. Itu gak tradisi ulama, debat itu gak tradisi ulama. Jadi umat ini akan dijaga terus oleh sholawat. Itu karena tadi bukti kalau kita takzim baca sholawat. Bukti kalau kita proporsional siapa Tuhan, siapa Muhammad. Jelas kan? Allahumma ya Allah, berilah, saya mohon, berilah sholawatmu kepada Muhammad. Mungkin nggak umat ini mendudukan Muhammad sama dengan Allah? Mungkin nggak? Dengan selot seperti itu, redaksi seperti itu kan jelas siapa Tuhan, siapa Muhammad. Makanya kata saya Zabidi, wa Rasulullah wa in jalla qadru, tetap muhtajun ila rahmati. Apapun hebatnya derajatnya seorang Muhammad Rasulullah, tetap dia butuh pada rahmatnya Allah. Sing aran Sayyid putune Nabi, tapi beliau orang alim cara pandang seperti itu. Jika agama ini aman, tidak akan ngalami kayak Nasrani, juga gak akan ngalami kayak Yahudi. Ya. Makanya di sini terus ulama-ulama ngendikan masyhur itu di Burdah. Dak madda'at nasara fi nabi wahkum bima syi'ta madhan fi wa takimi. Dak ninggalno sira, ma ing perkara idda'at kang nyangka-nyangka ing mas sapa Nasara. Gak apa-apa kamu ngelem Nabi berlebihan, tapi tinggalkan tradisi yang dilakukan orang Nasrani yang ketika memuji Nabi seakan-akan Nabi itu dan Islam tidak akan mengalami itu. Baru ae sholawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu kata saya jadi itu luar biasa. Jadi sholawat ini bukan sekedar bukti mahabbah kita pada Rasulullah, tapi sholawat adalah penjaga tauhid. Paham ya? Sedikit ijazah kula mumpung iki tesih Muharram kula suwun ada bedanya semangat apa? Muharram. Saya itu baca kitab itu sampai nangis. Wong kok alim ini. Dan saya yakin itu memang sirron min asraril ulama. Itu tidak apa ya, beliau tahu itu karena ulama itu nur gitu. Dan kita dekat sekali sama yang ngarang Ithaf. Yang ngarang Ithaf itu wafat itu sekitar 1300, pas 1300. Berarti kalau sekarang baru 140. Sekarang berapa? 100 1440. Berarti sekitar berapa? Kalau 1300 baru 140. Benar kan kalau saya misalnya saya Mbak Mun Mbah Zubair, Mbah Zubair pernah ngaji Kiai Fakih, Kiai Fakih Mbah Mahfud, Mbah Abdul, Mbah Manan, Sayyid Zabidi, baru 8. 8 itu kalau orang rata-rata ngaji itu umur 25, gurunya umur 50. Berarti selisihnya kan ya 8 dibagi berapa? Ya kan, berarti 50 tahun kan? Ya, ya misalnya rata-rata murid ngaji nyantri itu kan 25, gurunya umur 50. Berarti kalau 8 orang ya benar sekitar berapa? 400 tahun. Apa? 100 144. Ya, dan sama ngitung sanad itu gitu caranya ya kan, sekarang baru 140. Padahal saat kita sampai beliau berapa? 8. Nah iya, logikanya tadi per 100 tahun itu kan sudah ada yang ngaji, kan murid sudah kadung umur 20, 25. Karena murid alim ini kan ketemunya setelah sama-sama alim. Biasanya ada di Jawa kan alim di Indonesia, terus ke Mekah itu sudah apa? Alim, terus ngajinya itu ngaji caranya ngarang. Orang kok santri saya ijek bodoh langsung mau Arab. Jadi ini ya Arab kayak supir taksi. Misalnya mau khoer, antum dong, taman antum. Serarap. Oh itu kalau di tradisi keluarga sarang keluarga saya masalah, nggak boleh. Harus alim di Jawa baru mondok ke Mekah. Nah, alim di Jawa semua orang Mekah ketemu Arab supir bang, wong Bengali, wong Tindi, mau yasar yasar yasar. Hampir medul ke bis dari apa? Yasar yasar mana kiri kiri. Jadi bahasa Arab itu pada nopo so. Ada wong Arab, darah wong tawe wong to. Wong Jawa ditakoki wong Arab, man anta. Man anta kowe iku sapa? Oh, unta. Pas iku ana unta liwat. Terus takoki wong unta bahasane apa? Oh, unta. Mergo nek takoki man, wong Arab iku unta. Takok wong Jawa man anta. Jawabe oh niku jenenge unta. Terus menane darane apa? Unta. Takoki man anta malah nyimpulno dhewe. Sembrono. Ya jadi jelas ya, jadi insya Allah umat ini tidak akan mengalami apa yang dialami orang Nasrani dan orang Yahudi. Iya, Rasulullah lahir itu sausé periodenya Nabi Sinten. Di mana sing berlebihan nganggap Tuhan, sing gedeng sampai niat membunuh. Nah ini dijaga oleh sholawat. Itu tadi Dawi Sayyid Zabidi wa Rasulullah wa in jalla qadruh tetap ila annahu muhtajun ila rahmati. Apapun hebatnya Rasulullah tetap butuh rahmat. Bukan apa-apa, artinya kalau kita mengatakan ya Allah berilah sholawat ke Rasulullah Muhammad, tentu itu bukti mahabbah dan bukti siapa Allah, yaitu pemberi. Apapun hebatnya Nabi diberi. Jadi jelas Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Apapun hebatnya tetap abduhu wa rasuluh.